arep-arep sapa man wa yusha lan den wedeni sapa man ngadatan ing dalam pengadatane minal makhlukina saking pira-pira makhluk. Jadi ngalamate wong sing ora wedi, wong sing ora ngarep-ngarep iku melahirkan perkara yang benar. Dateng sinten kemawon sing kena dipun arep-arep lan sing biasanya diwedeni. Tiang sing biasanya diwedeni, tiang sing biasanya kena diarep-arep pawewehe niku pomo enek perkara bener ya dilahirne bener. Walaupun sing lakoni wong sing diwedeni lan wong sing napa niku wau diarep-arep niku wau. Contohnya sinten kal umaroi kaya pira-pira penguasa wassalatini lan pira-pira ratu. Wis to kan lek teng donya niku kan nggih cara pemimpin itu kan mriki nggih sing kena diarep-arep Pak Lurah. Ngoten. Diarep-arep Pak Lurah sinten kemawon apa Pak Camat. Nah, tiyang lek pun tawakal secara benar wis ora wedi ya ora ngarep-ngarep kuwi wani ae ngomongne perkara sing bener ning ngarepe wong kono mang ratu lan penguasa kono. Wis sembuh engko aku dikai apa ora? Oh ndak masalah wong niku pun pasrah dateng Gusti Allah. Mbuh wong penguasaan kono nesu ora ngerti pokoke salah. Ya diomongne salah. Bener ya diomongne bener. Dadi aku kok salone arep ngomong ning ngene malih ndak dikai dan lain sebagainya. Niku jenenge tiyang ingkang dereng tawakal, sesungguhnya tawakal. Wedi aku ngomong niki jane mboten. Itu ngalamat yang pertama. Ora wedi, ora ngarep-ngarep selain datang Gusti Allah. Wasaniatu utawi kaping pindho iku alayadkhula yen to ora mlebu apa kalbuhu iku ayat kula yen to ora mlebu kalbahu ing atine wong kang tawakal apa hamur rizki napa niku wau susah rizki sikotan kono percaya bidimanillahi kelawan penanggungi Gusti Allah bikaisu yakunu kelawan sikira ana apa sukunu qalbihi antenge atine wong kang pasrah ngindapat dima ing dalem nalikane kasepen darah yahtaju kang hajat sapa mutawakkil ilaihi maring emak. Contone kasukunihi kaya antenge ati fi kali wujudihi ing dalem nalikane wujude emak yahtaju wa asyaddu lan luweh banget. Ngalamak sing nomor loro wong sing tawakal sing bener niku ora susah krana goleke pengupa jiwa. Krana goleke rezeki. Blas, pokoke budal golek ya selesai. Betul-betul nanti susah blas. Karena apa? Karena sudah mengetahui bahwa rezeki saya ini ditanggung oleh Gusti Allah mesti oleh. Wani awake dhewe ngono kuwi. Kaisu yakunu sukunu qalbi min dafaktima. Atine panggah anteng walaupun oleh di ngoten. Atine panggah anteng. Mandekno perkara sing di golek kuwi sangat dibutuhkan hari ini. Butuhe 100.000 wis budal ae, wis tawakal. Budal nyambut gawe. Engko oleh 50.000 wis tenang ae atine blas ndak susah blas. Awake dhewe mboten kuat ngoten iki. Mboten kuat. Wis bowe oleh golek ning ndi ngono.
Kan ngoten. Terus oleh rezeki oke, ya tenang-tenang saja. Oleh rezeki titik, ya tenang-tenang saja. Jadi atin ini pun tetap anteng. Diuji kali Gusti Allah nggih anteng. Ngoten niku tiyang ingkang sampun tawakal secara benar. Tondo ingkang nomor kalih niku wau. Santai uripe wis pokoke budal mancing, budal ning sawah, budal ngono ka lho badan. Kapan budal ya budal bismillah ngoten lho. Budal wis engko nek wong nyeluk ya minggo. Ngoten lek jenengan. Lek kula benten malih arep ubeng ya diubenge apa wis meneng tawakalku. Meneng. Terus ini puyang payungan 20 dina barang oke. Belas ora anek tamu ngono ya rada puyang payungan ya ya wong. Kan biasa kula ngoten niku. Ayo pun kulino awet riyen akhire malih tenang kula. Lek 20 dina barang tenang. Wis kulino awet riyen ala jelungkas saling nek Gusti Allah diparingi malah luwe oke. Aku nek ngono kuwi jawaban. Bendina ya turu ngopi. Ngoten niku. Nggih. Dadi kula nggih pun pasrah wong kula ngenteni tetese banyu soalnya arep mlaku-mlaku nggih mboten mungkin. Buka warung ya ora. Ya senang ae. Promosi teng TV ora, promosi neng TikTok ya ora. Wis pokoke. Lepas lah teng Gusti Allah. 20 dina ora nyambut gawe, nggih tenang mawon. Engko wayah butuh biasane enek. Kowe yang bayar anak ngoten, alah bae yo enek tamu DP bisa. Kula biasa ngoten niku, dadi kula pun kulino, pun 70 tahun 20 tahun. Punjul kula ngoten niku. Dan jarep bayar wis budal yo sik enek tamu dadi kareng bayar ngono. Wis numpak mobil lho, enek wong DP bae. Kula pun tenan pun pasrah kula. Kula niki pun pasrah. Bojo kula pun kula belajari carane. Biasane lek ngene iki sepi sok bulan ngarep atau minggu ngarep lo ya diparingi nek Gusti Allah ngono tok. Malih paham ambek gaya hidup bojo. Ngaten pun. Wonten niku sepi ya panggah seneng, ndak sepi ya panggah seneng. Mantak kok Pak Haris. Sosoke sedina blas ora jukil ban. Lah apa gedene ora empat. Kan biasa Pak Haris ya. Biasa. Soalnya kula kan empun nglampahi lek kula. Empun nglampahi. Pun kuwi nomor loro. Sepi ya panggah seneng. Ora sepi ya panggah seneng atine. Wasali satu utawi kang kaping 3 iku alayat toriba yen to ora poyang payingan apa kalbu atine wong kang pasrah fi madonil khaufi ing dalem panggonane penyanane wedi ngilman krana weruh minhu saking kau yen annama ing setune barang ahu kang luput apa ma ing mutawakkil mong kang pasrah ya lam yakun mongko ora ana apa ma iku yusibuhu ngenani apa ma ing mutawakkil. Tondo sing nomor 3 atine niku mboten bingung. Atine mboten bingung lek arep napa gadah prasangka yang ditakuti. Karena dia tahu Allah neng kono lho enek medine dan lain sebagainya. Omone neng kono enek begal. Ngoten. Neng kono enek begal sampean aja liwat. Tapi ya tenang ae. Wong Gusti Allah dibeni. Urip pun dipatahne datang Gusti Allah. Malah muni ngene, annama ahtahu lam yakun yusibu lek nyata ibu orang nane ora waya luput ora ning aku ya ora ning aku. Ngoten. Dadi ndek enek perkara sing arep ngeneki ngono penyanane dhek. Ya gak. Nek nyata ning aku ya ning aku.
Kaya golek rezeki nih kalau rezeki tidak pindah tempat. Annama ahtaahu lam yakun yusibuhu. Nyate lek kuwi duduk waya duduk aku sing kenean berarti yo ora ngeneki aku. Lama asobau lam yakun layuh ti'ahu lek nyata kuwi ngeneki aku ndak bakal luput kuwi bangga ngeneki aku. Ngoten. Lama utai bareng asobau lam yakun lek nyata kuwi payah bagi aku ya bagi aku. Dadi tenang mawon tiyang niku teng pundi-pundi boten wedi blas. Santai ngoten. Niku tondo-tondone ingkang nomor 3. Santai. Nyatane perkara primang orang ngenek aku, ya mesti orang ngenehi aku. Perkara primang ngenehi aku, ya mesti bakal ora luput ya bangga ngenehi aku. Nanti santai dia. Aku golek duit rezeki ku oleh sakmene, yo sakmene iki. Buru-buru nyata itu duduk bagi aku ndang muni ngono. Kuwi duduk bagi aku rezeki kuwi. Nggih, wong pun pasrah, PD pol tiyang niku pun pasrah. PD pol niku. Gusti Allah kok soal sing ditideni. Ngarep-ngarep ya namung teng Gusti Allah kok, ndek nek liyane. Wa min hadzal qabili ma khuqiya ngan Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nafa'allahu bihi. Perbandingane wonten cerita. Wonten cerita saking Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ana ing setune Syekh iku kana ana sapa Syekh ana iku ya takallamu ngendika sapa Syekh fil qadri ing dalem masalah pestek. Pasakotot mongko tiba ngalahi ing atase Syekh utawa pasakotot mongko jeblok ngalahi ing atase Syekh apa hayatul ula. Azimatun kang agung. Ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jailani membicarakan tentang qadar niku ujug-ujug keceblokan ula. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Keceblokan ula gede pisan. Paparno mongko mlayu sapa al-hadiruna. Pira-pira wong kang padha teka ngeten iki. Ujug-ujug aku keceblokan ula. Jenengan mlayu wayu langsung. Melayu. Farkon kronomisah mindah saking ula. Dapal tapata mongko ngubet. Ngeten. Paparno mongko mlayu sapa al-hadiruna. Wong kang padha hadir, farkon kronomisah mindah saking ula. Faltafata mongko ngubet apa ula ngalangono bisaiki ing atase gulune Syekh. Badakhala lan lebu apa ula min akadikum maihi saking salah sijine lengen lorone Syekh. Wa kharajat lan metu apa ula mil akhari saking lengen kang liya. Ngubet Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mlebu ning pundak ning kulon liwat tangan tengen metu tangan kiwa. Ngoten. Dapat Syekh kalih utawi Syekh nafa'allahu bihi iku sabitun tetep tenang mawon Syekh niku wau. Pamikulan kula nggih tenang mawon niku ketulung terus tenang mawon. Sampeyan bingung sampeyan.